kawan dosa dinten kawan dosa hari Kelora Petro anggenipun mesubuti banting rogo boten dahar poing dami mlebet wonten ing madaning wana boten namung badhe gayuh dateng katrimaning raga tawi kelampahan nilaraken peduguan pecu-pecukilan dadosaken gelo tumrap penggalipun para bendoro lah kau tertinggalkan pecuk-pecuk ilan pamri apa orang nono loro teluk kepengin golek bejane ngawak jane mono yo ora tega aku ora tegel ninggalake marang Diajeng Kresnawati ning kepriwe maning ramane tau ngendi kajere wong anggar kepengin ketrima wong mukti nglakoni mati bejang nglakoni rekasa mulya nglakoni sengsara wong muti nglakoni mati bejang nglakoni cilaka mulya nglakoni sengsara kowe ramane Semar tau ngendika kaya gue jere menung sauri panggir kepengen kasembadan sedianing nglakonana tapa japa serana resik gentur tapa wong urip kudu ngurangi mangan ngurangi turu nggir cara wong guna madang longan turu longan mangane dilong turune dilong japa kudu manembah ana ngarsaning Gusti anut kapercayan sing tak rasuk seranak kudu diseranani pegawean nggir wong tani kepriwe carane nandure subur wong seni kepiye nuju prana wong dagang kepiye entuk bakti lah yen ponokaman kepiye le tuhu bekti mring bendarane resik latilan makarti kudu nyawijang nggir denu kekarepan ya kudu ora kena balik tinggal ya ora ya ora ajining dirikan lati ajining salira kan busana wong gero omonge mancela mencele jere ora kajen isih aji kewan kebone kebo kena diganduli dadunge menungsa kok jere omonge lah pungkasane gentur anggere urung kasembadan aja nganti mandek neng tengah ing dalan mulai tetembungan aja leren ger penjangkane urung teka gue enang ngono ingku aku lunga ninggal na bojoku dadi kelingan karo Kresnawati lah benjang kulong yen pang lastro anggung lipur pikir kereman kembang tak rasi sambar coba cinta sesuk sama rahmat sabar sabar si kurung dadi wong kepenak tek lakone sabar nerima jero omonge wong tua sapa sabar dadi subur yambok menawane kiriman layoning sekar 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 enang kelingkulan mampu setia mekelakon setia mekelakon jati kipur seroning bumi heling heling marah
Eling-eling kudu eling mring peparing wong urip kudu eling karo sing gawe urip. Mulane gersing ora padha eling, us titeni, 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 titeni. Bar wulan mulut arep apa? Bar wulan mulut arep dipupus. Kubur ning kasur sari saya kerasa tak gugu saya ngeranu kok dadi kaya wong edan aku lah. Tila bot-bote ngeboti karo kowe ti aku ngantek ninggal na pecuk-pecuk ilan kau pengen goleti keterima ning urip lah. Kaya aku anggir ngomong kaya kang babar merumur si dipoyokin dari ni wong kegeden biak kurang caga kang garing ditareni aku kepengin dandani urip mesti tetep ora percaya jere kere tetep kere. Ning ana wong ngomong wong urip kowe mau kaya roda lir pamane nyakra manggilingan. Nah, kene-kene. Kalamangsane wong urip ya nang isor, kalamangsane ya nang dhuwur wong urip ki muter. Gerak gine ngisor kepengin dadi nang dhuwur kudu budidaya kepiye carane soka sembadan sediane. Ning ger nang dhuwur uripe aja nglangar. Kudu eling karo purwaduksinane ya tekan tepane mbok menawa aku tak mangsa semedi ketrimo uripku. Nalika semono kilora Petro kandong bolong Trimadyo Candra Triwilangan tiga Madyo tengah Candra sasi tiga setengah sari nilaraken pedukuhan pecuk pecukilan sinambi genturaken tarak broto mesu budi banting rogo ngirangi dahar ngirangi nendro mangsa smedi nepungno limang perkara nyudo pandulu nyudo pangucap nyudo pangrosok trimo mring dewane nalika semono sumuk ing alas siluman dayaning Gandarwa Raja ingkang nalika semana nyumurupi deteng lampahing jamus Kalimasada niup saking diri gantoro ya laramane lah Thank you.
yen mati ojo dadi dewa ratu. Sukmane lan kontrang kantringan. Sukmane lan kontrang kantringan. Muluk mumbulan gegono. Ganti roko lemu tiba. Ngopati dalane suwarga. Bojreng bojreng prapto ko gelap beli selanak lagu jeringan kandong bolong dawolo niki ramane napala kula sibuk telang saramane yongger yugaku dawolo yu kandirarjo jeneng siro kuluk. Nampi pangestune ramane mboten enten alangan kula nggih ngaturaken anu areng sembah pangabekti ramane tatompo yedro ora liwat puja puji astutiku tambanono yo kula tampi kula pundi ndadosaken jejiman ramane sumuk ing alasiluman kowe genturake topo nggayuh apa bidro lah niki kaya niki ramane lah lajeng matur ning mandan riku sing kepiye aja emuh yo wong tuwa tegambarake mripat anak kuwi jempolan sikil kesandunging jempolan sikil mripate melu nangis rekasaning Petro padha wae rekasaning Gandarwa Raja. Ayo kowe agek gayu apa Petro? Kula niki siweng gayu mukti mangsaya kula niki dadi ponokawan tur kula mantune Ratu Dwarawati. Nang ngono padha ngelokno truk kowe kalawan Kresnawati jane ora trep. Gara-gara Kresnawati ngatasi anak ratu kowe mung anak kerek lah pokoknya paribasan kayak bumi karo langit ora pantes ora luwes jajal truk kejaban nek kowe kowe mau menungsa sing duweni pangkat derajat ke mandan trep lah apa bojomu ora trimo yen kowe mung ponokawan angger bojo kula sing triman-trimane ngewong kok mboten tawe tangetung ning tangga teparo niku padha ngenyek karo kula wong anggere iki ora duwe liwata tangga teparo be lawange padha ditutup ditimbuk diutangi napa mali kula anggere mun lunga karo sing wedon genah dianggap arep golet butuh lah ramane lah kula ora ketang sekadang sapenginang jajal kaya napa dadi wong mukti rasane ramane lah langit kelap-kelap katon ler kincang ing alis risang mawing gandrung sabaran kadulo wonger moyak mayik saking tias bali wor. Oh,
Petro nun kados punti ramane lah yen gue kepengin dadi wong mukti Nyokrowati Mbau Dendo. Apa kira-kira kowe kuat dadi duweni derajat lan pangkat kayane kula kuat. Kin janji kula ngger keturutan dadi wong sugi, dadi wong ketrima kula jeng mengentaskan kemiskinan. Pokoke kamu sing waone pun bloboh ajeng ngungkuli blobohe. Rombongan ora mawi njaluk diundhaki arep teku ndhaki. Bayaran ora mawi njaluk arep teki buwi. Ning ngene ku aja usul gerusul malah tekelo. Asli kowe. Niku kaya niku. Napa male anggar sing tayeng ngrogoh atiku lah. Alah pun teki buwi. Batire setahun undakane 100 teku ndaki setahun 200. Suwene ya setahun. Nggih kok. Blagem. Yen pancen kowe janji kaya mengkono, tegese kowe arep tresno mring kawula dasih. Alas pokoke. Banda dunya dikumpul nang go ngapa wong digawa mati ora? Arep go sedekah karo tangga teparo. Fakir miskin, anak yatim arep tek santuni. Tur kula mboten ngeman-ngeman nanggap lan apa malih nanggap sedina sewengi murah. Pitung dina segala rombongan tetanggap. Ya rebana. Ya samroh. Ya ben bruk. Napa-napa tetanggap. Sing penting budayane aja nalisir kan paugeraning agama. Hah niku. Yen pancen kaya mengkono jamus kalimo sodo tambah nono. Nuwun sewu ramane kok dadi ngasto jamus kalimo sada niku panjenengan dusta wonten pagedungan ngamarta napa? Ora Pitru. Ora ngerti sangkan paraning dumadi. Jamus kalimo sodo ki mapan ning negara Siluman. Mbok menawa isih ana sambung rapete karo Re Petruk Gayu ketrima. Oh nggih. Jalaran iki sinaosa jamus ning ginaruh kangge srana lambanging panembah. Napa enggane kula ngger terus manembah marang Gusti kanthi antebing tekad lajeng-ajeng ketrima. Yen kowe nyekel jamus kalimo sodo teguh timbul senjata tawa dadi menungso sekti mandraguna. Ning anggar ana kuku sana geni bi ana dubang ana sing inang bisane ana mukti ana lantaraning mukti. Sarane niku kepripun lah sandamel malah. Apa kuda kudu barang dadi wong amen, apa kula kudu dadi wong tani, apa kula dadi dokter, apa lampane kepripun? Dino iki kowe dadi ratu ing negara Loji Tengoro. Ana ratu Angkara Murka watak budi candolo ngrasani karo bojomu Kresnawati. Nun. Bojo kula Kresnawati dirasani. Iya mbok menawa malah bakal didusto. Kejaba kowe nyelametake mring keluargamu. Kasembadan dadi wong mukti mulane lumarabing Loji Tengoro nggih. Nggih nangger bojo kula diulahi sih kepripun lah nggih. Kula jan pun sekti. Ora tendas tapak palu sisaning Gorendawi nyekel jamus kalimo soto. Matur nuwun lah ramane lah. Tan samar pamuring sukmo sinukmaya winangge ngasepi. Bambu
sukaning warono talen liyep layaping ngaluyup mindo pecating sumpeno lumusuping rasa jati oh. Ngendikane Rama Gandharwa Raja bareng wis nyekel marang Jamus Kalimasada kudu tansah manembah marang Gusti tur kasembatan dadi menungso sekti mandraguna padha bobot pilih tanding yeuh tapundine apa ngendikane Kangjeng Rama kanggo lantaran aku kudu ngluruk ning negara Lajitengara Ratu Angkara Murka arep dusta mring garwaku diajeng Kresnawati tak susule barwa sigaraning nyawa anak gantelane ati Panudya kang sulistyaning warna yen ngendika ing semunggi git gigit late oh liyepeng netra lir singa singa mulat sasolae milangeni oh bat biyong longso ki ora kaya aku biyong kados pundi Gusti Ayu panjenengan kok ketinggal sluntrut mesengut napa ngengetengen dateng Kilurah Petro garwanipun panjenengan napa dos pundi arep ati kaya apa garwa sigaraning nyawa anak gantelaning ati Kang Mas Petro le ninggalake mring peduhan peco-peco kilan nganti tak rewangi aku Swan Durawati nyoro widyake mring Kanjeng Rama ning nyatane Kanjeng Rama ora priksa ning endi murcane Kang Mas Petro sing kebangeten lho kok malah lesmono nglamar karo aku biyong kebangeten banget langgir cara kula timbang Lestari Widodo dop kalian Petruk seprana seprene mboten enten kundakane napa-napa panjenengan nika langkung prayogi upami jejodohan kalian putra Ngastina Lesmana Mandrakumara langkung trep kaya tumbuh menangi tutup ning menawi kalian Petruk kantong bolong mboten siwek nginalah wong kula kemawon mboten les kalian Petruk lah panjenengan wong ayu kok senenge kalian pono kawan sing kaya niku nyun pangapunten ngger tembung seniki niku selera rendah gegarane wong akrama dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane kok yung najan ala tanpa rupa iku rak mung laire kang baku wong siji wong uripe mau rak batine wong bagus malah kala mangsane nglarani ati kok biyung napa nggih iso wong aku kala mangsane yo niteni ki lho ana mban sing duweni garwa bagus malah sing wedok nggo ketiplakan men golek duit lambang sari genyol sing lanang mung jigang ungkang-ungkang apa yo cukup duwe bojo wong bagus
langgi mboten kudune nggih sing samat sinamadan daya dinayan renggandi nengganan lah ra ngono piye najan lara ning Kak Mas Petro nglangeni apa maneh ya wis kaya ngono tangenane nggon kono kuwi mau irim-irim kembang irim-irim kembang bopo sari mulat oong trate banger rayungan longeng gadung malengkung oong imbal pangandikan dering paripurna ban kepet mega kalian Dewi Kresnawati ingkang mapan wonten Kaputren Dwarawati kedadak lameng Prabu Renggajiwa napak dirgantara gondol Dewi Kresnawati dedel dirgantara ya betapa toblas Gusti Ayu agek ngendika karo aku perkara katresnane kalawan Ki Lurah Petro ra kena dipisake dono kalawan Lesmana wae jambake ora kersa lho kok malah ana ratu sabrang dusta marang Gusti Ayu Kresnawati nuwun sewu sinuwun kaputren wonten Duratmaka sinuwun wih rata kebangetan sopo ini kebangetan kowe sopo kowe mani gondol karo aku soko kaputren doro hati ayu culno balik no gak ora wahai diam-diam dalam perajiwatan boyu mirah boyu tenduh kencono pepudaning wang Prabu Renggo Jiwo nalindring loji tengoro biar aku seneng karo kue durung kasembadan ora prawane randane tadi itu garwo pramisman ya Meraino sumibang Iwang Aruno Kati Kati Netro Anggoro Rapu Sabdaning Gokilo Rengkane goro saketar oh. Kene tungan neng go pini pancong in
Kapan tokeng ayam ngayam wono Mas Patik Rojo Dewaku Wong Manik Wang Rojo Dewaku teh nuwun paring pangandika anggir Prabu nyatane kasembadan taboyong soko kaputren Dwarawati Gondol Dewi Kresnawati saiki tak rangkir Kresnawati betobat kebangetan banget watang ngoro murka budimu candolo kaya dudu menungso lumrah kaya sipating kewan, kaya sipating iblis nyatasa aku isi ono sing duwe ni kok yuk kwe ngerusak panggerayu ngerusui duwe ewang liat tondo lo poto merapau geraneng negoro lo poto merapau geraneng agomo ora usah mulangi karo aku ora usah memulang kalon Prabu renggo diwingin cedok kwe manut ladeni karo aku apa ora ora saiki ora besok apa meneh yen pancen goyong ngono mlebung pakunjaran rangkete inggih sendika ngesaken dawuh Guru rupa kang kiri-kiri kang nyong lere prapoto abang kaulakar mangweng mungsu mangweng mungsu amin tolawang terus-terus singong wis mlebu pakun jaran apa durung teh inggih sampun kula lebetaken pakun jaran mangga ampun ngantos dipun paringi tetedhan tundunipun sambat-sambat ngaruh-ruh bagus dadi yang tetep Kresnawati ora gelem ngladeni marang katresnane ingsun tinimbang ora kasembadan ben mati kaluwen ana ing pakunjaran gogro kusiwo gagang aking wandane inggih ngaten Gusti ning kok lho ana swara gagak goak gaok ana ing sak nduring negara Lajeng ora iki perlambang apa becik te enten swanten gagak goak gaok sewantenipun yuh teratapan manah kulo Gusti Thank you.
lalitan kena lali sun lipur sang soyo pronto katon wae sasolae gembiligung kowe tawang ketemukan rakaning suki paripurna nono swara gagak bojono sak luhuring kraton negara Loji Tengoro lho kok ana wong ireng tunteng wujude kaya kuntul teh inggih napa enggane niki gagake irunge dawa bodhele bondong kaya keong tangane lah dawane mboten jamak. Sopo wong pitak pejaratan murang toto ngungalake dodonong pendopo agung negara Loji Tengoro. Eong belak gem yen kowe takon karo aku ki alatan barupa bojone Kresnawati loh. Yen kaya ngono kowe Petruk ngantong bolong ronggeng jiwa Sudawala. Wih lata jur karepmu aku arep nusul bojoku. Aku krungu ana wong wedon pating jelerit arep diprewasa peneng kok. Oh. Lanang-lanang ora idep rai-rai gedhek. Senengane ngrudo paripeksa. Udu duweke ya dirudo paripeksa kuwi jenengane ngerusak pagerayu. Ngerusui bojone wong liya ngobar diru dapari peksa kali ngelinting bareng wong lanang apa sih kayak gue ngelakon ya kok diterus-terusan nak wilah dalah jor Petro kepiye Prabu renggo jiwa kowe kena boyong bojomu kang mapan orang pakunjaran yen bisa nandingi keridaku halo metu jabat sebelah kadidenmu. Sikropolo kang atuwa mingal prancampo samyoma dali leretatit wileding godo danyi wanggung mangundoniti bendang sang aji micil adalah ngungalake dodo mumpung ning alun-alun tanding karo aku truk milih mukti apa mati milih mukti bojomu weh neng aku dadi garwa prameswariku. Iya ponokawan ora usah kegeden biak kurang cagak kowe iki ponokawan ora duweni daya kekuatan apa-apa. Oh giri lusi jalmatan kena kinira wong aja cokane ngenyek karo sepadane ngurip alatan baru pake udu jublek iket-iket dudu lembung kandingan nyawa aku duweni angen-angen lagi cacing bae kepindhek kojel-kojel ngulet apa maning menungsa bojok arep dijaluk. Oh anggap-anggapan rewel Petro rewel kletak mustakamu. Thank you.
Wani koyo diwalik ragaku tru. Yang tuli wis ngomong jalma ketan kena kini ra. Oh, darane ora antep apa jotosanku. Ora ketang-ketang kadang-kadang nang belek. Ini kan nyatane jotosane plek antep. Suara papa dandang dandang bruke kaya yo. Iya pono kawan aku ojo dipateni yo. Ora tek pateni ning sing penting bojoku balekno. Yo, tak balekno Dewi Kresnawati. Mangane ger jaman biyen anggerana ratu perang karo ratu, ratune salah siji ning kalah, negarane iki dadi negara telukan. Dadi negara telukan, Truk. Iya, dadi kowe iki telukanku. Saiki aku ratu gustine, kowe lengser kelungguhane dadi patih. Kelungguhanmu tak jaluk nger kepengin selamat uripmu ning yen kowe kepengin ora selamat uripe os nyandak-nyandak tunang gayung-gayung runtuh kepengin tak dandan-dandan bruk kaya apa ayo inggih Gusti Prabu monggo sandangan kula dipunang. Dino iki Rengga Jiwa ora dadi ratu ning aku dadi patih. Mulane kowe lengser meneh kowe dadi menggung yo. Oh inggih, kula dados menggung lajeng ratunipun Petruk Kanthong Bolong menika. Petruk Kanthong Bolong, wong ratu kok Prabu Petruk ora luwes. Lajeng panjenengan menika badhe ngagem gelar sinten sinuwun? Jejuluk Prabu Tong Tong Sot Bel Gedubel Dubel Beh.
Rating negara loji tengoro, mengko negaramu kudu digawe sing tata, sing titi, sing tentrem. Mane paugeran hukum sing ora bener dibeneraken. Punggawa-punggawa praja sing padha seneng gagelak mring duite wong cilik. Lebokno pakunjaran diganti liyane wae. Sing kira-kira bisa nentremake negara, dimen negarane tata titi tentrem. Oh nggih, ngaten Gusti Prabu. Kejaba ing kaya mengkono, dalan-dalan dibangun, dimen apik. Papaning pasinaon aja nganti kurang jalanan apa. Yen para nom-noman iki padha pinter ora gampang dilemboni dening wong liya. Tanem tuwe joroyo-royo kang tinandur dukul kang sinebar babar iku sing digayuh dening bapa tani ya kudu dituruti. Jalaran sandang lan pangan kuwi kelebu kebutuhan kang kudu utama tumraping wong urip onong bebrana agung. Oh nggih ngaten sinuwun. Garwa aku go mrene di luar. Oh nggih sendika ngestraken dawuh Sang Ratu Ayu monggo platuri medal saking pakunjaran. Badhe pangling menika rakang Mas Petro Kantong Bolong. Saiki ora ana Petro Kantong Bolong, anane Prabu Tong Tong Sot Bel Gedubel Dubel Be. Langgar kaya kiye trep. Seliramu anak ratu tur dasare sulistaning warna. Jeneng ingsun ki Ratu sing Nyokrowati Mbau Dendo. Inggih panjen mekaten sinuwun. Kula terimane dados garwa prameswarinipun panjenengan. Ora kena genggang sak rambut Binara Sasra. Gandeng Rengga Jiwa tanding karo aku ora wani, sing aja wani-wani nguleki bojoku. Oh. Yeah. Wani-wani. Inggih mboten. Aja ndeleng. Oh inggih. Dengluk. Nggih. Dereng. Pati dengluk. Inggih mboten wantun. Ti. Kis. Nah, kaya ngono. I want to kiss you. Monggo, my darling. Ngerti ya diajeng. Inggih mekat. Aja kepengin ti mboten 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 mboten. Gandeng negara wis tata titi tentrem aku oleh dadi ratu, gandeng renteng aruntungan kalawan diajeng Kresnawati. Dino iki aku tak ngeluruk onong negara ndurati aku duweni mungsu jenengane Baladewa. Ayo luruk bareng-bareng. Inggih monggo kula dherekaken. Ning jagat raya Dewa Bathara jagat Pramudita Kaka Prabu Yayi Prabu kadhangipun kakang.